L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Peparengam tina perawatan ono tanggal 12 Mei tahun 2022, Akademi Sikenhuis Paramaribo hormati warga staf dining macam-macam patang pakaian, kaya dining voedings assistant verloskundige, sikenverzorgder lan verpleegkundigen van het jaar, dewek-dewek Natalie Pokorny, Susi Cairo, Sofia Beerstag-Plet, lan Jean Rojan Ravenberg. Ona dina Kemis tanggal 12 Mei tahun 2022, Bapak Presiden Santoki peparengan karo Wakil Presiden Ronny Brunswijk lan Menteri Dinota Forsweg songko Kementerian Grondbeheer en Bosbeleid maringi layang kepom telung atus marang perawat-perawat tam sing wiwit tahun 2019 sing wis podo nyuwun. Karo inisiatif iki dina perawat tam dihormati kamci coros khusus dening pemerintah Santoki Brunswijk. Ona dina Rebo tanggal 11 Mei sing wis kepungkur, Komisaris Syam Dewari ngelembat ake pemimpin kebijakan intervensi marang Inspektur Max Terborg. Mobile eenheid nuweni tanggung jawab sakjerone kapolisian uga masyarakat. Inspektur Terborg anggone matur bakal melu mbrantas kanggo imbangan gender sakjerone mobile eenheid amarga ana ing organisasi kepolisian wong wadon ana sing gelem bantu. L'espetori dis na granlanti coranti pristeri fu komunikasi dins Suriname.